Kami persilakan. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Maulana Muhammad. Niki Qur'ane pedet mau. Bukan kula demek, kula pun batang. Kok sampean. Ini suka nak kopi ini daripada bingung. Dia kok ganti kopi sing anget. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala dini kullih wa kafa billahi syahida. Asyhadu an la ilaha illa wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadaratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid maupun asatidah. Wabil khusus al mukarram al ustad Sirajud, al mukarram al ustad Abdul Ghafir al Habib pun di Ustad. Oke. Bisane kula langsung ningali mbok menawa kepanggih teng dalan, mari saling menyapa. Bapak Ustadz Sarifuddin, Masya Allah. Kemudian Bapak Ustadz Aqil, sing hasil tau ya, alhamdulillah. Kepala Desa Kaligayam, Masya Allah, sing luar biasa lah. Lemu sing gani, Masya Allah. Moga-moga sehat selalu di Pak Lurah. Itu Bapak Ahroni. Kita doakan semoga Kepala Desa Kaligayam Allah berikan panjang umur, sehat. Kepala Desa Kaligayam Bapak Ahroni yang saya hormati, Bapak Haji Ahmad Abadi pundi. Kalau mikir-mikir Pak Abadi, ya Abadi kan selama-lamanya ya. Dia bener apa ora sih? Yang abadi biasanya selama nggak bisa ditanya gedang masuk ban ceramah kok gawa balik baik aja cek cukup temenan kopi baik kopi. Lah masya Allah pokoknya ngomong ceramah dene kaya piye ya. Boten iki pendet mawon. Terus dia anu iki pendet niki pendet niki. Ya bae, pokoke nggo sing nyoting bae kan nah nyoting. Temenan gue jero guyon dong. Iya. Wes saking emane panitiane, Pak, aku ya wis menyadari eman, eman. Ya Allah. Bapak Haji Ahmad Abadi yang saya hormati, segenap panitia peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketua panitia ini sinten wau? Ketua panitia yang saya hormati, grup Hadroh Hubun Nabi yang saya banggakan, pemohon yang datang ke rumah saya yaitu Mas Amin Mulyanto. Di Mas Amin Mulyanto. Ini sungai iki apa tuh? Kali Mas Muhammad Sauki Hasani. Terima kasih telah datang ke desa saya, Kumayun, Pak. Mudah-mudahan bisa menjadikan pertemanan dari dunia sampai akhirat. Terakhir dumateng para bapak, para ibu, para rawuh, para sederek kang tansah kula hormati. Pertama yang paling utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu yang telah memberikan nikmat-nikmatnya kepada kita semua, sehingga pada malam hari ini kita bisa berkumpul bersama. Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kanthi kepalipun kula lan panjenengan sedaya wonten mriki dadosaken tambah ilmu ingkang manfaat. Allahumma sing kompak Allahumma. Kompak maning Allahumma. Oh, kudune ngotot, Pak Lurah ya. Salawat saha salam mugi katur dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita minadh dhulumati ilan nur. Dumateng para bapak, para ibu, para rawuh, para sedherek kang tansah kula hormati. Perkenalan rin, Pak, Bu, nggih. Nami kula Misbahuddin. Sinten? Saking Desa Gumayun. Gumayun paham apa ora sih? Gumayun paham apa ora? Isinya apa ya? Cio. Orang ngomong cio mendelik men. Ya wis, iya, Gumayun isine cio, iya. Tapi nang kana mung gawe tok. Sing kolak wong mena-mene. Potongane kali gaya wani sing kolak ayane kayane. Ayane. Bisa ngerti sih. Remek ya remek bareng. Tapi wong Gumayun ta wis mambu kaya-kaya wis sungkan ora kepengin mung mambune be. Tapi alhamdulillah, Pak, kapunten. Karena tadi Pak Lurah sudah menyebut Gumayun, tak naik krungu sisan Gumayun ya. Gumayun saat niki tidak kalah dengan Kaligaya. Lingkup ranting NU ya, Desa Gumayun per hari kayane wonten jamiah. Masjidnya wonten gangsal. Musolah yang tercatat di KUA itu ada 18. Terus napa malih, TPQ ini kathah, madrasah kathah, masjidnya kathah, ciune ya. Wes ngono. Saiki satitik mung pirang umat tok, Pak, temenan ora akeh. Terus teng Gumayun iku saniki wonten pesantren 3. Termasuk kula gak ada pesantren Jambek. Terus Gumayun itu wonten pesantren 3. Ya, ciunenya. Lah wis satitik ora akeh. Wis boten napa-napa arane. Suatu desa kan punya kekurangan dan kelebihan masing-masing ya. Terus saya ngoten. Kulo niki asli, Pak, suaranya lagi kayak gini, nemen awake rentar itu nemen kaya barang di rumah terus. Masya Allah. Karena pas kulo pulang wangsul saking Jeddah niku pengajian full. Tentu saya malam Rabu kulo wangsul dari Jeddah, kemudian paginya kulo langsung pengajian tancep, bakal zuhure ya, malamnya ya iya. Ternyata sing ora kuat niku awake, Pak. Suarane kula ndadekaken serak-serak kotor kok basah. Serak-serak kotor sebab sing wau kula anu kaya meneng bae, asline pati greges, pati greges, pati greges. Dia kan lagi kaya keluar di kayak kopi dan kaya mending kaya-kayane. Kayaknya mending lah. Lah ning nacak tak coba kopi ini kaya ngapal. Alhamdulillah. Ya kopi kali gayam ini pada baik. Kula niku asli Tegal, Pak. Asli wong apak kula niku Tegal, tapi kersane Gusti Allah. Alhamdulillah tahadus bi nikmah ngisi acara di TV sampai 5 stasiun TV. Kula asli Tegal, Pak. Boleh penceramah sing mau nang Kabupaten Tegal sing ngisi acara TV itu nyotok liyane lah. Yang lain hanya ikut audisi-audisi. Termasuk Mbak Ukti, Yai sing Suradadi niku Uje, niku mengikuti audisi. Tapi kersane Allah kula ngisi acara sampai 5 stasiun. Pertama kula dibesarkan dari Kompas TV acara Mutiara Iman Pagi. 5 tahun, Mbak kula. Kalau ngisi acara di TV One 2 acara, pagi Assalamualaikum Nusantara dan yang kedua Live Dami Indonesiaku. Tayang setiap hari Sabtu dan Minggu jam 12:30 siang sampai jam 2. Kalau ngisi acara lagi di TVRI Nasional Serabi Islami pagi. Kalau ngisi acara lagi di SCTV acara WhatsApp setiap minggu pagi. Kalau ngisi acara lagi di iNews, iNews tuh mriki mboten? iNews itu wonten acara Cahaya Hati Indonesia, tayang setiap hari Sabtu dan Minggu jam 12 siang sampai jam 2, durasinya 2 jam, tapi sekali memanggil itu tiga penceramah, termasuk kula piyambak. Asli kula niku wong Tegal, mulane sumpama iki lagi sakit iki watuk murane karo ngaji ora apa-apa ya, dimaklumi, dimaklumi, ngapunten. Alhamdulillah saat ini kula saged sowan kali warga desa Kaligayam, Kecamatan Talang. Wong dhewek yen yo ngaji ning kabupaten Tegal mandar mending baliknya cepat. Kaya dalu kulo wangsul jam pira to? Jam 2 luwih ya. Ya ngaos tengah Banyumas. Malah pengaosan kula niku 70% keluar kota, betul dalam kota, Pak. Mulanya pas dalam kota kayak gini mending karo ngantuknya baliknya anjuk cepat. Tapi perjalanan di luar kota seperti Magelang, perjalanan pinten iku, tukang nyoting 5 jam lebih. Ya, Temanggung 5 jam. Purbalingga perak mending yang ngidul Kebumen kalau Banjarnegara ya suwe. Jadi pas kini Kaligayamnya mulai seneng baru rah. Barang deleng lurah aja berani nemu. Ayo mulai seneng aku, ya Allah, kau panjang umur, Pak Lurah. Niki kula suaranya mandan karo apa ya, karo kepas kepis. Terkait dengan adanya acara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ketika masuknya bulan Rajab, bulan apa? Bulan apa? Rajab itu hitungan Hijriyah. Bahasa Indonesianya namanya Rajab. Nah, wong Tegale ini bulan apa? Rajab bareng. Rajab. Ayo nyublek nemen ya. Ketika masuknya bulan Rajab, umumnya umat Islam yang ada di Indonesia itu mengadakan acara peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Rata-rata dalil Al-Quran surat Al-Isra ayat 1. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Subhanalladzi asra bi'abdihi laila. Maha suci zat yang telah memperjalankan hambanya di suatu malam. Minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa. Alladzi barakna haulah, yang telah kami berkahi sekelilingnya. Linuriyahu min ayatina, agar kami perlihatkan padanya sebagian tanda-tanda kekuasaan kami. Innahu huwas sami'ul basir. Sesungguhnya Allah Maha mendengar lagi Maha mengetahui. Ini rata-rata dalil memperingati peringatan Isra wal Mi'raj Nabi besar Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Suatu ketika, Pak, Nabi Muhammad itu tidur di Masjidil Haram. Masjidil Haram jare jenengan teng pundi, Pak? Masjidil Haram teng pundi? Slawi Ngetan. Ah, ayo. Masjidil Haram teng pundi? Slawi Ngetan. Masjidil Haram itu letaknya di Makkahul Mukarramah. Di Mekah sana. Wingi gegero, Mekah sore kebanjiran, jadi sapa? Punya nang kana 14 dina lah udan lah apa oh. Biasanya TikTok gawe ruwet tau. Wong Mekah ora kebanjiran ora apa, nang TikTok kamu ini kebanjiran, jadi kebanjiran tak guci yo. Wingi geger muni nang Mekah kebanjiran dari siapa? Saya di sana itu 14 hari, wangsul wingi malam Rebo, Pak. Tiada mendung. Nah, mendungnya wontennya teng niku ning Taif. Ta wonten mendung ning mriku. Masyaallah. Jadi Masjidil Haram itu letaknya di Makkatul Mukarramah. Suatu ketika Rasul tidur ditemani oleh sahabat-sahabatnya. Ini cerita dalam kitab Tafsir Ibnu Katsir. Kemudian datanglah tiga orang. Pinten, Pak, niki, Pak? Jadi saya dingin awan. Datanglah tiga orang. Asli tiga orang ini adalah malaikat yang berubah bentuk menjadi seorang laki-laki. Mulanya malaikat itu bisa berubah bentuk apapun, tapi yang baik-baik, berbeda dengan jin. Yang jin berubah bentuk sing jelek-jelek ya bisa. Contohnya wong nyantet rata-rata kan jin, Pak, jin jahat. Jin kan bisa jadi ular, cacing, ya terus jadi sing jelek-jelek bisa. Tapi kalau malaikat tidak bisa berubah bentuk menjadi yang jelek, tapi sing apik-apik, termasuk di dalamnya adalah manusia. Teka datang tiga orang. Ini dalam mimpi. Mimpi orang yang pertama ngomong begini, "Yang manakah dia itu?" Orang yang pertengahan, yang kedua jawab, "Di pertengahan. Dia yang paling baik dari mereka." Orang yang ketiga langsung ngomong begini, "Ambil saja, bawa saja orang yang baik dari mereka." Ngimpi malam niku mau putus niku tok, Pak. Tidak ada kelanjutan. Ibarat episode ora sampai. Mung niku-niku tok. Ya. Ternyata hari-hari berikutnya datang tiga orang kiai, orang ngomong orang apa, Kanjeng Nabi pas lagi sare dibawa pergi oleh tiga orang. Kemudian diletakkan di dekat sumur Zam-Zam. Sumur Zam-Zam paham temu dia? Sumur Zam-Zam temu dia? Kagok, kagok. Kemayo lah, kemayo. Sumur Zam-Zam itu juga letaknya di Makkatul Mukarramah. Sumbernya di bawah tower. Ceritanya ngoten, Pak. Tahun kemarin saya ke sana, dan tahun kemarin boten niki. Kulo kepengen ngormati tamu nyong, tapi nyong pan jukut air Zam-Zam dewek aja sing galonan, sing travel. Nyong kepengen ngormati sing olihe dewek. Bareng kados niku jam 09.00 esuk wonten Aqua sing gedhe samene kosong, Pak, loro tak wadahi rangsel lho. Jamaah lain pada ngomong, "Pak Yai, mboten angsal nggih Aqua, botol Aqua sing ageng, kedahe sing alit, maka teng mriku diusir ganing laskar." Lho, kan diusir lah. Nggih, kedahe nggih niku botol Aqua tapi sing tengahan. Niku pe anu kok kados niki nggih. Terus titik. Lah nyong nekat bae ala, barang diusir ya balik ning hotel. Kaya ngangel-angel temen, barang diusir ya balik, repot-repot temen, mumet-mumet nemen, ora usah mumet. Eh, ternyata wong Cirebon, Pak, sing menghalangi nyong pan golek banyu Zam-Zam gone Aqua sing gede jebulane melu, Pak. Yang kok nyong melu, Pak Kiai. Wong Brebes ya melu. Dadi wong Brebes, kula wong Tegal, wong Cirebon siji. Wong loro kowe mau karena orang nggawa botol-botol Aqua nggone kae sing cangkingan sing 5 liter sih. Gini itu kan wonten ya. Sampailah di air Zam-Zam, nyong wedi bukan diusir ganing anu kok ya, ganing laskar, sing tak dorong wong Cirebon di to, diusir ya kae ora nyong. Pinter apa ora jare jenengan? Pinter. Nyono sampean disit mana ya? Endi, Pak Kiai? Nggih itu. Anu laskar, kok nyong sing ngomong karo laskar. Bar lagi madai kaya tekani laskar. Harum, harum, harum gondungan, Pak. Barang gondungan laskar sijine tak jaka anda dan ini nyong, Pak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ana min baladi Indonesia. Saya dari negara Indonesia. Jawab kayak mau ini, toyib, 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 toyib ngerti apa ora sih? Bagus, bagus darani Bang Toyib sing 3 bulan ora. Toyib, toyib, bagus, bagus. Tane ismu, ismi Misbahuddin. Tane barang kenalan nyong dijak aja nang kene njukute, bahasa kene ngono aja nang kene njukute. Saya dibawa oleh petugas sampai di tower, Pak. Barang pas ning tower penjaga laskar ning kono ana lima, tak jak kanda maning, Pak. Sebab wong Indonesia mending nang kana dihargai dibanding negara-negara lain. Apa maning gone peci ireng kaya kiye, peci Soekarno. Peci ireng ya. Indonesia. Naam, ana Indonesia. Ayo Indonesia itu. Lah tak cakanda barang cakanda ternyata langsung ku botol kula niku sing kami diwadahna gani laskar, Pak. Sing madai laskar kosi rampung pun tutup diwekna ning kula. Saya ngomong syukron, syukron. Dari syukron pokoknya apa? Syukron we terima kasih, terima kasih. Ya Allah. Miki wong kuwi jebulane wong Brebes karo wong miki apa arane wong Cirebon kuwi jadul. Kan kadang nggone dimek kaya kene be banyune mancur. Kowe diteplak-teplak kok bisa-bisa. Kadang-kadang parani laskar di apa namanya? Diwadahna ganing laskar. Wong telu oleh apa air zam-zam kabeh. Alhamdulillah. Setelah sampai di hotel nyong seneng, Pak, perjalanan. Ya nyong bakal pan nggo mulyakna tamune aku sing pada tekan nyong hasil jeripaya saya. Nanti saya berikan air zam-zam kepada mereka yang datang. Seneng. Barang kaya kuwi nang hotel pada ngombe, misalnya Pak Kiai angsal. Ya tergantung amal perbuatan. Padahal itu guyonan iku, guyonan, alhamdulillah. Setelah sampai di sumur Zam-Zam, Pak, Nabi Muhammad dipasrahkan kepada malaikat Jibril alaihi salam. Setelah dipasrahkan kepada malaikat Jibril alaihi salam, mulai dioperasi dari tenggorokan sampai ulu hati, dioperasi ngono je. Bahasa kene apa dioperasi kayak gitu? Dibelek kayak ayam. Bener apa ora sih? Ya paham tuh wong desa. Dibelek ya. Saya lihat dibelek gak makna. Dibedel. Iya. Bahasa medisnya namanya dioperasi. Setelah dioperasi, jangan tanya senjatanya apa malaikat ngoperasi. Kayak yang kurang nemu keterangan nih. Dok nama malaikat gawa senjata. Tapi kalau dokter biasanya ketika membedah-bedah atau operasi pakainya lading. Lho kan masa malaikat gawa lading montang manting ora mungkin kan? Ya dioperasi. Setelah dioperasi dalam keadaan melompong, kemudian dicuci memakai air zam-zam sampai bersih, perut sampai dadanya. Barang wis bersih, wis bersih, ya kemudian Malaikat Jibril alaihissalam mengambil piala yang berisi dua. Pertama berisi iman, yang kedua hikmah, terbuat dari emas, kemudian diselisipkan ke dada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Diselisipkan bahasa kali gayanya apa? Wis mikir bareng aja plong-plong. Ayo, diselisip bahasa kene apa? Diselagena. Saliyane diselagena, diselesepena. Ya paham kowe. Ya nguri-uri bahasane dewek. Ya wong Tegal ya bahasa Tegal coba si hilang. Ya kita ini dilahirkan dari Tegal, bahasa Tegal aja kok si hilang, temu-temu bahasa kene kita apa kena? Diselag. Setelah diselagena, ini bahasanya campuran ya. Setelah diselisipkan kemudian dikembalikan semula, Rasul langsung bangun, Pak. Coba bayangkan, wow dalam keadaan mimpi, kok kenapa dalam keadaan mimpi Kanjeng Nabi tahu orang-orang yang datang? Itulah kehebatan para rasul, mukjizat para rasul. Mata boleh tertidur tapi hatinya tahu siapa-siapa yang datang. Tak melu takon, Pak, jenengan lagi turu apa main lali? Ya, lagi turu ketekan ula kira-kiranya ngerti napa mboten? Ketekan ula ngerti napa mboten? Mboten. Ketekan apa baik orang ngerti, tapi ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam keadaan mata tertidur tapi hatinya tidak bisa melihat siapa-siapa yang datang. Itulah salah satu mukjizat para nabi termasuk Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Oh tinggi tak minum di situ kopi minum susu adem. Alhamdulillah. Kula niku payen ceramah senenge kopi, Pak. Boten seneng susu boten. Senenge apa? Kopi. Alasannya kayak gitu, Pak. Yen kopi diinum dadekaken matane melek. Ya ngomong bener apa ora sih? Yen kopi diinum dadekaken matane, tapi susu diinum dadekaken matane merem. Sumpamane kopi karo susu diaduk, dicampur, kemudian diminum dadekaken matane merem, merem, merem. Oh, berarti menikmati ya. Yang kopi ini rampung ya pengajian rampung. Lho kan ana apa cukup kopi-kopi cuk. Kaya nyong isine kok Jawa Barat ning ndi ya to ya. Wah, sing tukang nyoti Indramayu yakin ana panitia melas karo nyong sekali naik kopi rong gelas, kopi gede gelas gede-gede tak tinung kabeh. Barang tinung kabeh balik ora bisa turu, balik tengah papat aja ngomah. Barang kaya pan ora bisa olah gale gola gale. Ya nyong sabenere panitia eman karo nyong apa nyiksa nyong piye. Sebenarnya aja wani-wani nang kene dijok ora kena, wong melas nyong endak turu. Ya. Bon. Selanjutnya didatangkanlah buruk apa? Dalam hadis sahih riwayat Imam Bukhari dan Imam Muslim, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Utitu bil buraqi wa huwa dabbatun abyadun tawilun fawqal himari wa dunal bahl." Saya didatangkan buruk. Siapa yang mendatangkan malaikat Jibril. Saya didatangkan buruk. Buruk adalah hewan kendaraan yang berwarna putih. Warna apa? Untung nyong pecine ireng. Yang pecine nyong putih, sarungnya putih, klambine putih, sorbane putih, diarani kaya. Makanya buruk tunggangan hewan berarti nyong kaya. Aduh, kayak ngampun ya. Nah, Rasul didatangkan buruk. Dalam kisah niku banyak riwayat, Pak. Salah satu riwayat buruk enggan dinaiki oleh Rasul. Enggan bahasa ini nopo Pak Lurah? Enggan. Sungkan. Orang ngerti sing panumpak sapa orang ngerti buruk. Ini dinaiki krungu, bahaya. Kanjeng Nabi, buruknya itu malas pan ditunggangi gani Kanjeng Nabi karena orang ngerti siapa itu Rasul. Dalam salah satu riwayat kemudian buruknya dijewer. Yang dijewer bokongnya apa kupingnya? Yang dijewer bokongnya apa kupingnya? Yang bokong diapa kena? Cetot. Saya ini dicetot? Jiwel. Saya ini jiwel? Apa? Tapok melas. Kudu ditabok melas. Nabok seumpamane wong ilmu kaya krim tabok bokongnya ora lara. Baris nabok wong gering ning lanang bisa sing lanang gering sing wadon nemu, ya berarti sing lanang gering tahunan. Masyaallah. Setelah buruk itu dijewer, kemudian mau dinaiki oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Posisinya malaikat Jibril di depan, Nabi Muhammad di belakang. Perjalanan Pak, perjalanan darat dari Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa. Ayo Mas, Pan, Hadroan. Ayo, mulai ayo. Ya aku iki ora ngomong lali separuh bae. Biasanya rata-rata yang kulo diri hadir niku lagunya separuh-separuh. Ora basi rampung nanti mencinta tema saya. Ya. Ini kita ngomong lalen Mas ora paham ya. Tapi lagu ini lagu Rhoma Irama lah ya, tapi kok lagunya apa tuh ya? Sekian lama aku menunggu. Ayo Pak ya. Ya Allah, kita keliling ngomong aja lagu-lagu gemien waktu Rhoma Irama nyong nonton film boleh layar tancep ya. Kemutan apa ora zaman gemien? Ya itu masih SD, nontonin lapangan layar tancep Rhoma Irama, lagune "Sekian Lama". Ya ya ya. Aduh, ayo kamu tanya aku piye kalau. Ya, oh tinung tinung ganteng, oh tinung. Ya Allah. Sekarang perjalanan darat dari Masjidil Haram sampai Masjidil Aqsa Palestina diperlihatkan oleh Allah keanehan-keanehan dalam perjalanan. Di antaranya, Pak, sampailah di suatu tempat orang-orang yang sedang menanam. Nanam bahasa kene apa? Bahasa kene apa? Nanam. Sing gawe aneh ngono lho, Pak. Sekali tanam langsung tukul, langsung gede, brul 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 manjat. Sawise kuwe berbuah, besoknya itu bisa dipanen. Dari jenengan heran apa ora, Pak? Jenengan nanam pelem ya pirang tahun, nanam jeruk pirang tahun, nanam bawang 51 51 dina, jagung 4 bulan, terus kacang brul 4 bulan. Nyong kira-kira tokonya kudu wong tani. Nyong ta kudu wong tani dari ora urusan udan pun terang pan. Yang terang ya alhamdulillah, udan ya alhamdulillah. Iki udan gede iku mau, ya Allah, bisa kaya nemen. Eh, pada baik, bener. Maghrib. Ini karena kayaknya sedurunge maghrib biasanya nyong balik si Tegal. Ini udan kudu mana nyong perintah santri-santri kon ada ning pojok kanan, kon ada ning pojok kanan, kayak gue nyonge tengkreng kok, kayak karena latihan santri tak perintah kon ada pojok kanan, pojok kanan, menghalau angin. Karena hujan disertai dengan angin. Ya untung-untung kita kuat nih, kuat, kuat. Bukan tenda biasanya mungkin nyeneng kudu tenda biasa jadi permanen. Nah, diperlihatkan oleh Allah keajaiban-keajaiban, diantaranya adalah sekelompok orang sedang nanam sehingga heran langsung tukul blutuk-blutuk gede, langsung berbuah, besoknya bisa dipanen. Rasul saja, Pak, heran, nanya sama malaikat Jibril, "Siapakah mereka itu ya, Jibril?" Jibril jawab, "Mereka adalah orang-orang yang jihad di jalan Allah." Jadi orang-orang yang jihad di jalan Allah pahalanya berlipat-lipat ganda sampai banyaknya pahala bagaikan orang yang nanam langsung tumbuh, langsung besar, langsung berbuah saat itu, besoknya itu bisa dipanen. Kuwe menandakan pahalanya saking akeh nemen. Sedangkan orang yang jihad di jalan Allah, Pak, Bu, kuwe muni ora perang tok, boten, akeh carane. Di antaranya dijelaskan itu dalam Al-Qur'an wal mujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim. Dan orang-orang yang jihad di jalan Allah pertama dengan hartanya, harta mereka, yang kedua dengan diri mereka, pribadi apa fisik mereka. Ya, jadi sing arane apa fisabilillah berjuang di jalan Allah ora muni perang tok, Pak. Yang perang monggo apa-apa. Apa maning kemarin-kemarin itu kan di Palestina butuhkan pertolongan. Mulane wingi peperangan terus menerus ora ndongakna Palestina menang ora apa? Ora. Ndongaknane kula muga-muga Palestina wong-wong Islam dinai sabar. Sebabnya didongakna menang, ceritanya ngono, Pak, ana keterangan. Yang Palestina menang nanti pada saatnya menjelang kiamat, umat Islam bersatu tempatnya adalah di Palestina. Kemudian orang-orang kafir akan terkalahkan, kalah. Sawise kalah kemudian Irak, apa, Palestina ini menjadi negara yang subur makmur, kalah Yahudi, apa Arab Saudi kalah, Madinah kalah, subur makmurnya. Nanti setelah itu datanglah kiamat. Sumpama nih Palestina menang saiki, berarti kiamat tinggal teka sumben. Mulane nyong arep ndongakna muga-muga Palestina masyarakate orang-orang yang jihad muga-muga dinai sabar. Yen ana wong mati nang kana ora masalah, memperbanyak orang yang mati syahid pada umatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Wong sing jihad perang, Pak, ke untung kabeh, mati ya untung, urip ya untung. Contohnya ana Banser Indonesia, waduh, ke tahun kemarin ya. Banser Indonesia mangkat membela tanah Palestina perang. Ya, ini tulisannya bendera Indonesia, seragamnya Banser. Seumpamanya ana wong Indonesia wis ngerti strategi perang, monggo, Pak, mangkat di Palestina, mati ya jaminannya surga kan. Ya. Perang lagi mangkat mana berkibar apa namanya ini bendera merah putih. Saat ini, Pak, Pak Lurah. Garda terdepan membela Palestina kemarin adalah negara Republik Indonesia. Nang ngarep, Pak, ora wedi karo PBB, ora wedi karo apa namanya Presiden Amerika. Israel kan didukung Amerika, negara dijaya. Tapi nyong waktu khawatir pada saat kuwe. Karena negara Indonesia tentaranya dibagi loro, Pak. Ngadepi India karo ngadepi Israel. Ya Allah. Ana sing nuklir wis dicongcongna ning Indonesia, jenengan ora ngerti oh. Darani kene ora runtet to, Pak. Untung Indonesia keyakinan kepada Allah esi mantep oh ya. Alhamdulillah. Ini, Pak, tentara Indonesia ini terpecah menjadi dua. Yang pertama menghadapi Israel, garda terdepan melawan Israel dibanding tentara-tentara yang lain dari negara lain. Yang kedua membela, yang melawan, membela oh ya, melawan India. Coba bayangkan. Tetapi alhamdulillah dinai aman kabeh. Alhamdulillah. Ketika ana wong Indonesia kemudian melu perang karena strategi perangnya sudah bisa, bagaimana cara memegang pistol, bagaimana cara menggunakan senjata laras panjang. Ya nang kene niki ana polisine ndi niki polisine? Niki Mbak Tiringnya kok Polres. Ya biasa ning omahe nyong kae. Ya, kayak biasanya keli pistolnya dewek pakai, Pak. Ya pistolnya dewek biasa cekel nih kayak. Ya Allah ya. Bagaimana cara melempar granat, bagaimana cara melempar meriam. Yang meriam belina kan dilempar tampani, Pak, eman-eman. Tapi yang meriam sih dilempar bom, tinggal juga mlayu secepat mungkin. Bagaimana cara keluar dari kepungan musuh. Ya ini bisa cara kayak kuwe mangkat, bae mangkat, mati, alhamdulillah. Urip, alhamdulillah. Sebabnya ngoten, apabila kemudian meninggal dunia dalam keadaan peperangan, ini hebatnya orang yang mati syahid, fadilah orang yang mati syahid. Pertama ya, semua dosa akan diampuni. Awal kematiannya orang yang mati syahid, semua dosa akan diampuni kecuali satu, dosa utang. Kayaknya ngomong krungu apa ora? Dosa apa ini? Kira-kira wong urip duwe utang apa ora? Wong urip duwe utang apa ora? Kabeh kayane ora nang kana ora nang. Wong urip kan duweni Hebate wong mati syahid saja tidak bisa melebur dosanya hutang. Kenapa? Utangnya dosanya bahaya temen, Pak. Rasul tidak berkenan menyolati orang yang punya hutang sebelum ditanggung oleh orang lain. Mulane ngapunten, utang hati-hati, Pak. Karena ana wong are utang, ngesut-ngesut giliran ditagih ngejak gelut. Kira-kira model kaya apa, ana apa ora? Ana apa ora? Oke. Ana maning arep utang muni ning kok saminggu, barang sang minggu janjine mulur-mulur kok bulan-bulanan, tahun-tahunan, model kaya kuwi ana apa ora? Terus wonge teka. Di wonge kaya kapan dene? Tapi wong kali gayam tapi kabeh Allahumma kali gayam di sing pahlawan siapa? Ya wong Gemayun mana lorong remek kok. Apa maning nyong kowe paling takut lawan wong wadon, Pak Lurah. Yen wong lanang to mending jotos-jotosan pada bae lanange kalah ya ora apa-apa. Dupak-dupakan pada bae karo lanange, yen karo wong wadon masyaallah, yo kan ana wong wadon tadi teplak ya pantes ora, didupak ya pantes ora, ya kalah-kalah ngalah, bukan kalah tapi mengalah. Omone ori jogrok medeni nemen kaya macan. Wih, iya. Untung kudu wadon kene, wadon kene tapi kabeh kabeh. Allahumma kita wadon kanak-kanak kudu wadon kene kudu. Nyong ngomong wadon kene nyong balik dadang medhit. Tapi insyaallah wadon kene nanti kabeh Allahumma. Jadi ngoten. Nah, barang kados niku mati mati ya, mati syahid, hutang itu tidak bisa dihapus oleh fadilah mati syahid. Saking bahayanya wong utang. Sehingga kenapa ya utang yang bisa keluarga dinai ngerti kabeh aja sini sini. Contohnya kula Pak Lurah. Pan contoh yang mau yen ora ya ora apa-apa. Utange kula, Pak, niku tercatat rapi di buku. Bukunya tebal seperti ini. Catatan hutang Misbahuddin. Bojone nyong tak nai weruh, anaknya nyong tak nai weruh. Ya, anak loro tak nai ngerti kabeh, mantu ya tak nai ngerti. Kayak utangnya bapak ning buku kiye. Terutama waktu pas hajatan, oh ya, hajatan kan utangnya akeh. Pada nai ini dewek sing ngutangi, ana sing ngutangi nduk, pirang kaya rane, pirang apa? Eh? Nduk pirang kae sih? Peti, ana maning beras pirang kintal, minyak pirang-pirang kilo kan kudune dicatet, Pak. Kowe utang ini nggon utang ini nggono ana catetane sekian. Jadi nyong mati esuk lawan sore ada yang bertanggung jawab. Tapi kadang ana wong wadon sing utang ora krungu sing lanang. Kira-kira model kaya kowe nang kene ana. Wong wadon utang ora krungu sing lanang kadang-kadang jengkel model kaya kowe ana apa ora? Ngati-ati wong wadon ada selimpat-selimpet karo wong lanang. Kayaknya ngomong krungu apa ora sih? Eh, wong wadon. Wong wadone disilakan kene. Dudane akeh apa keprimen sih? Ringokna wong wadon aja selimpat-selimpet karo wong lanang. Yen pan utang apa-apa kandha karo sing lanang, kandha karo anake. Bukan mati esuk lawan sore ana sing tanggung jawab. Kaya kuwe oh tok. Utang ko betumpetan wong model. Apa untung wong wadon kene ora kaya kowe. Anong. Ya, jadi ngomong Bu. Nyong ora ngomong guyonan ya. Utang itu bahaya. Salah satu siksaan di alam kubur mengenai hutang yang tidak dilunasi adalah dibelenggu, dirantai. Itu salah satunya keterangan dalam kitab Mukhtarul Ahadits. Mulane diupayake ini pas utang apa baik dicatet tanggale, taune, catet komplit. Yen wis disauri centang, sauri centang ngono, Pak. Aja kan ana wong wadon utang karo sing karo wong akeh, ora kandha karo sing lanang. Karang utange atusan juta kalah dicerai gane sing lanang. Wah, akeh model kaya kowe, Pak, tapi kali gaya maka apa? Punya ora weruh. Suatu ketika ke, nyong orang ngomong wonge, orang ngomong desane. Kayak kiai kan sering ditekani, ana masalah tekani ini kiai, ana masalah tekani kiai, tidak seneng-seneng kiai ini ora diundang. Ya ora apa-apa resikone udah di kiai. Teka, ceritanya ana wong wadon utang wis atusan juta. Barang atusan juta sing lanang kabeh. Barang sing lanang kabeh kala tukaran, barang tukaran gede nangis, barang nangis kala-kala sing lanang kemusyawarah karo nyong, rencanane ngapunten niku kula ajeng cerean kali bojo. Wis ingin cerean-cerean pimen. Cerita-cerita saanane mumpung esih nom pada benome kan cerai bae. Wis ngodi cerai-cerai. Anaknya cilik-cilik lho, anaknya wadon-wadon cerai. Ya mboten napa-napa. Untung tekane niki kiai, Pak. Yen tekane wis ngompor-ngompori. Oh ya boleh mani kira anda pating trumpuk akeh nemen ya kaya kowe. Untung tekane maring kiai, tak anu ya. Nggih, ngomong bae. Gampang nemen saiki sampean maring si wadon duwite aja dicekel gane si wadon. Dijatah bae si wadon. Dijatah ora usah dinai. Tapi ora usah gon nyekel duit, dijatah. Gon dijatah. Ya, jadi dijatah yen oleh akeh. Jatah ya oh, ya. Barang mulai kayak mulai jatah, alhamdulillah ora sida cerai patak naik solusi aja eman-eman anake cilik-cilik. Ya, mulane ngapunten kula mawon niku lho, yen kula pribadi niki. Sing penting sing wadon wis tak main nafkah, anak-anaknya beres, duit akeh cekel ora masalah, sing penting nyekele sing wadon ngerti posisi duitnya nang kanan gletak. Ya. Oh, dan terus diupayakan semaksimal mungkin utang kowe kudu kandha. Yen ora kandha, matine sing paling bahaya adalah orang yang hutang. Ya yang ngomong krungu apa ora sih, Pak? Krungu apa ora sih, Bu? Nah, mulane yen utang kudune nyaur. Yen nyaur gurung ana, dicatet tanggal bulannya, harinya. Ngoten kuwi yen pas lagi rezeki mulai mipil disauri, aja dadi wong senenge utang ora gelem. Nah, kan kadang ana sing kaya ku ana ya. Akeh ora nang kana, ora nang. Tapi nang kene ta ora ya, Pak ya. Dari Pak Lurah insyaallah apik-apik kabeh. Alhamdulillah. Nah, kemudian orang yang meninggal dunia dalam keadaan mati syahid. Awal kematiannya diperlihatkan tempat duduknya di surga. Ana jaminan masuk surga, Pak. Maning, orang yang meninggal dunia dalam keadaan jihad, mati syahid, ya mati syahid, bisa memberi syafaat nanti di hari kiamat terhadap keluarganya sejumlah 70 orang. Contohnya ngono ya. Ngadep meno. Ya nyong mati syahid contohnya. Amin ya kena gen amin no. Dong kena wis nyong ya mati syahid ora apa-apa. Wong kula nate ngisi pengajian posiban mati ya nate. Dia mau pengajian ulun barang itu nang barang nang panggung kaya sih ora kuat nemen ya. Barang kaya ora kuat tambah kanan apa nyong mikir ke mati kaki siroki kaya wis nang pinggir apa ya. Nate niku kula niku teng Jawa Barat niku waktu ngisi pengaosan karena dalam keadaan sakit. Contohnya nyong mati syahid, amin. Amin, amin ya kenalan. Ya muga-muga muga-muga mati syahid. Jenengan yang mati syahid kabeh insyaallah mati syahid. Dia wong sing mati syahid nanti di hari kiamat bisa memberi syafaat terhadap keluarganya sejumlah berapa? 70 orang. Itulah fadilah orang yang mati dalam keadaan syahid. Anak. Mulane nang Palestina dia lagi memperbanyak orang yang mati syahid umatnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya. Sumpah maning-maning, ya, mati berarti mati syahid untung. Sing nomor loro urip, barang wong Indonesia mana perang ning Palestina ternyata urip untung bisa ketemu keluarga maning. Alhamdulillah. Berarti wong jihad di jalan Allah lewat peperangan mati urip untung kabeh. Nah. Tapi seumpamane ana wong jihad bukan berangkat perang langsung karena ora bisa perang lah. Kayaknya ini ora bisa perang oh. Mulane ngapunten wong Indonesia sing ora bisa perang aja cengcang-cengceng mangkat perang bingung. Wong NU pecine ireng. Orang mangkat mana nggone sarungan warna NU ya katokan mobilnya beli ngerti. Barang anjuk mana digerebek gane musuh bingung, barang bingung kalah ngeper, barang ngeper kalah-kalah nguyuh. Ya ora bisa kowe tarane mau bunuh diri kok. Yen orang bisa perang ada cara lain termasuk jihad apa? Bi amwalihim dengan hartanya. Donasi ngumpulna duit, harta kirim ke Palestina itu sama dengan jihad fi sabilillah. Itu kategori orang yang dermawan. Dermawan bahasa kene apa? Sadiane loman. Ayo mikir bareng. Ya, dermawan itu bahasa Indonesia. Bahasa Tegale wawean, loman. Sadiane loman? Eman, eman tapi titik. Titik aja eman loro eman eman pelit parane. Eman titik. Ah. Maka dalam hadis riwayat Imam Turmudi tercantum dalam kitab induknya, namanya Kitab Sunan At-Turmudi. Kitab Sunan At-Turmudi itu 5 juz. Ya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "As-sakhiyyu qaribun minallah, qaribun minal jannah, qaribun minan nas, ba'idun minan nar." Orang yang loman, dermawan, sering meweh, itu manfaatnya ada empat. Wonten pinten? Manfaat wonten pinten? Siji, pertama dekat Allah. Yang kedua, dekat surga. Yang ketiga, dekat manusia. Yang keempat, jauh dari neraka. Muga-muga termasuk kula kalih panjenengan. Allahumma ya Robbal. Mulane dadi wong sing loman, yen wong uteke tabiatnya wong loman, dadi wong miskin tetep loman, Pak. Apa maning dadi wong sugih? Wong miskin bae tetep loman. Bagaimana cara lomannya orang yang miskin? Ya, ana wong ora duwe. Ibaratnya wong wadon ku arane nyai-nyai, yen wong lanang arane apa? Wis tuwa arane apa? Kaki-kaki. Berarti sikil-sikil. Wong wadon arane tegale moni wis tuwa nemen nyai-nyai. Wong lanang arane aki-aki. Barang kaya kuwe ora duwe, yen pan mangan ngiter golek dening tangga-tanggane bukan ana luwian. Pas lagi esuk-esuk gurung sarapan, ya wong lanang muter teka maring ponakan. Barang pas teka maring ponakan, jebulane ana luwian bodin loro, Pak. Bodin pinten? Barang bodin loro disung nang resek sing kae sing arang kok digawa. Barang digawa ana bocah cilik aro-aro. "Mbah, Mbah, kowe bodine kaya cemetil nemen sih, Mbah." "Eh iya, kon kepengin." "Lah mung loro tok sih." "Ora apa-apa sih jedang." Jare jenengan loman apa ora? Loman mboten? Wong ora duwe tapi tetep loman. Bodin loro panggo sarapan be ana wong aru-aru diwekena si jedang. Itu namanya orang loman. Dadi wong melarat loman, apa maning dadi wong sugih. Loman, Pak. Wong sing loman dekat dengan Allah, dekat dengan surga, dekat dengan manusia, jauh dari neraka. Muga-muga termasuk kula kalih panjenengan. Allahumma. Tapi hadis niki wonten terusane. Wal bakhilu ba'idu minallah, ba'idu minal jannah, ba'idu minan nar qaribum ba'idu minal jannah qaribum minan nar. Orang yang bakhil, bahasa Indonesianya namanya pelit. Sehari pelit apa? Apa? Berkicit. Salin berkicit. Bratawali. Salin ini bratawali. Jodom. Di model kaya kuwe nang kene anak kaya kuwi. Kungko kaya kene menjadi ini, kungko yang pelit, bakhil, bratawali, jodom. Ya Allah, kan gua apa mau kaya kuwe? Wong sing bratawali jadam, kata Rasul, bahayanya itu ada empat bahayanya. Wal bakhilu ba'idu minallah, ba'idu minal jannah, ba'idu minan nas, qaribu minan nar. Orang yang bakhil itu jauh dari Allah, jauh dari surga, jauh dari manusia, dekat neraka. Na'udzubillah ini. Tak melu takon, Pak. Yen jenengan duwe kanca bakhil kira-kira seneng apa ora? Duwe kanca bakhil seneng napa mboten? Wah, kancaku hari kumpul-kumpul anu nai ora, barang kaya kesenenge jaluk, nai sungkan, jaluke. Ana wong sugih bakhil be ana. Ana apa ora kira-kira wong sugih bakhil? Ana. Ya. Ana maneh wong sugih ke ditekani kene kiai karena lagi renovasi masjid. Barang ditekani ngono jawabane kok si isin kiyaine, apa ngomongi ngono. "Ngapunten Kiai, nyong ta dunyane ora panggo kaya kuwe." Wah. Ya kiyaine sing njaluk mono isin no. Mone dunyane ora panggo kaya kuwe, nggo sedekah-sedekahan maring masjid ora. Nauzubillah ini. Kowe yang kaya kuwe ciri-ciri orang yang penghuni, menjadikan penghuni neraka. Nauzubillah ini. Sedangkan rumah tangga kuwe masing-masing. Sing lanang wonge nomen nemen, ternyata sing wadon wonge pelit, sing lanang loman, sing wadon kira-kira model kaya apa, ana apa ora? Ana. Swalike sing wadon loman, sing lanang pelit, model kaya apa, ana apa ora? Ana maning sing wadon pelit, sing lanang. Tapi yang wong Kaligayam jen, Mbak Lurah, sing wadon loman, sing lanang alhamdulillah. Sumpama sing lanang pelit, sing wadon loman, mending sing wadon bisa ngelingna maring sing lanang, selamat ya. Sing lanang loman, sing wadon pelit, mending sing lanang bisa ngelingna maring sing wadon, dadekaken selamat. Sing bahaya kuwe lanang wadon sing pan ngelingna sapa, Pak? Giliran delingna lurahe ngejake gelut, dilur delingna kiai ngomongnya ngomong apa, kiai teng reka-reka temen jare sapa kae borto sedekah, sedekah kiai kuwi sing ngaku petung-petan. Oke, sodako itu ada dua, sodako siri ada sodako sing secara terang-terangan. Mana yang paling terbaik? Rasul pernah ditanya, "Ya Rasul, sodako antara siri dengan jahar, yang terang-terangan mana yang paling utama?" Siri. Mulane seumpama nak ustaz kiai naik terang-terangan kayane jarang, mbok menawa nah itu nggo cara sing siri. Siri ngerti apa ora sih? Siri ngerti apa ora? Kawin siri ngerti apa ora kawin siri? Barang kawin siri kok mendelik. Sedekah siri ke sedekah sing ora dikandakna karo wong liya, wong liya ora ngerti. Tapi yen sedekah sing terang-terangan, ke sedekah sing bisa dilihat oleh orang banyak. Loro-lorone apik kabeh. Sedekah sing terang-terangan monggo, ora masalah, sing penting bisa nata hati. Sedekah sing siri monggo, bagus, itu lebih utama. Sumpamane kiai kudune loro-lorone kanggo contoh karo simpenan akhirat, loro-lorone sedekah siri ya iya, sedekah sing nggo contoh karo wong akeh niate karena Allah ya iya, dadine ora kena fitnah. Bahasa kene mun fitnah, Nah, kaya kowe. Ya, sedangkan wong rumah tangga niki masing-masing kaya kowe. Ana maning wong rumah tangga ana sing rewel, ana sing pira-pira. Tak perlu takon, antara lanang karo wadon sing paling rewel wong wadon apa wong lanang? Jawab. Jawab. Wong wadon. Iya, ini yang ngerti. Wong wadon pak nang ndi rewel, ora apa-apa. Wong kowe fitrahe seorang perempuan rewel. Ora apa-apa ya, Bu, ya. Tapi yang ana wong lanang rewel kurang pantes, Pak. Ya, Bu, ya. Bu. Yang ana wong lanang rewel kurang pantes ya. Kayak kena wong lanang. Wong lanang rewel kurang pantes. Tapi yang wong wadon rewel pantes, sebab wong wadon cangkeme kowe ngerti dewek. Bu. Bu. Wong wadon rewel ora apa-apa ya, Bu, ya. Rewel tapi enak. Nyatane sing lanang pakaiane kotor be. Sing lanang kepengin daharan be. Dimasak kena. Sing lanang kepengin kopi be. Digawe kena. Ari tawa mali eman nemen, "Pak, monggo kopine diombe." "Oh nggih, diombe." Nah. Enggal enteng ya. Wes. Cocok cocok. Bon. Selanjutnya Nabi Muhammad SAW melanjutkan perjalanan. Sampailah di suatu tempat, merasakan bau yang semerbak wangi. Rasul dan Malaikat Jibril berhenti, Pak. Kemudian Rasul tanya sama Malaikat Jibril, "Bau apaan ini, Jibril?" Jibril jawab, "Ini bau Masito dan keluarganya." Kemudian Malaikat Jibril menceritakan tentang Masito, Pak. Masito adalah kaumnya Nabi Musa alaihi salam. Sedangkan pada saat itu Masito sebagai pembantu Raja Fir'aun. Raja Fir'aun di samping dirinya raja mengaku sebagai Tuhan. Mengaku sebagai apa? Sing arane Masito piye, Pak? Punya anak kalih, pinten? Suaminya satu. Suaminya satu ya. Adalah wong wadon bojone luwih siji anak. Sekaligus ora kudu akeh. Kowe sing maksudnya ngono, wong siji, wadon siji, tapi sing lanangnya loro bareng, kumpul bareng, ana apa ora kira-kira? Celaka, kudu syariat Kanjeng Nabi niku. Iya, muni syariat dewek kowe tak kudu Kanjeng Nabi, walaupun wong wadon ayu kaya ngapa, benok debleng ayune tiba sedeng, bagaikan putri bidadari turun dari truk. Ayu nemen, tetap walaupun ayu kaya bidadari ora bisa dinikahi oleh dua orang, berapa, dua orang laki-laki sekaligus ora bisa. Ora bisa. Ya ngomong krungu apa ora? Ora bisa. Mulane sih dadi wong wadon kan iri-irinan karo sing lanang. Enak kok dadi wong lanang kan nikah luwe bojone loro, telu, papat oli. Wong wadon ora oli, berarti ora adil. Ringok dingin aja meneh ora adil. Ah, rokna wadonnya. Ya. Sumpama ana wong wadon menikah punya suami dua atau lebih dari dua, ya, sekaligus pada saat yang sama, nanti yang dikorbankan adalah anaknya. Barang kaya kowe wong wadon dinikahi wong lanang loro karena ayu nemen, barang kaya kowe dijadwal dari hubungan, Pak, 3 dina saminggu nggo bojo tua ya, sa 3 dina maning nggo bojo sing enom, sing sadina nggo liren neklok. Barang kaya hubungan fisik lanang wadon ki ketika mengandung ki bingung, barang ngandung sing wadone bingung, sing dikandung si anaknya siapa nih, bapak enom apa bapak tua? Bingung apa ora sih? Bingung. Dan wonten USG, Pak, barang lahiran jebrol, jebulan jebulannya anaknya kulitnya warnanya loro, kupingnya warnanya loro, siji apa siji ciut, kangelan. Giliran wis lahir anak gede ki anaknya bingung, bapaknya nyong bine siapa, ki nyong bin siapa? Bingung apa ora kira-kira? Beh, barang kaya kowe wong awal rumah tangga kan pernah tukaran. Takon, takon, jenengan pernah tukaran karo pasangannya apa ora? Jawab. Pernah. Wong rumah tangga pasti gede cilike pernah tukaran. Warne arane tukaran kucing. Tukaran kucing kowe ngono, sore-sore tukaran, bengi-bengi gelem cing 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 cing. Kira-kira model kaya kowe nang kene ana apa ora? Wonge teka, tanggane niteni kas tukaran. Oh ya iya, deleng bae kok esuk. Bu, mohon maaf, ki bini sinten nggih? Bingung, bapakne loro, bine siapa ya? Keceplos omongan. Oke, bine rame-rame, Bu. Rame-rame, emangnya Salome satu lubang? Bingung. Yang dikorbankan adalah anak. Mulane wong wadon, wong wadon jangan sampai punya pikiran punya suami dua sekaligus, haram, ora oleh. Tapi yang wong lanang oleh jerone, tapi aja irin-iren. Contohnya kayak nyong, nyong bojone papat, contohnya kita grasek tok, baru siji do anteng lah. Yen kula tak komitmen, Pak Lurah, kepengen duwe bojo siji bae, sing penting selamat dunya akhirat. Wong siji be jarang ditunggoni, Pak Lurah, yakin lah sos bae melasi. Ya, contohnya kayak nyong bojone papat kok, contoh bae ya, Bu, ya. Yen kula tak kaya mboten anu, mboten. Kepengen tak ora wani tak kaya kowe. Ora wani. Aja ana wong lanang muni, sampean ora pengen bojo ora? Ora, yakin ora. Alah, jare sapa? Rata-rata wong lanang ya paling sugih ya kepengin bojone tambah. Tapi karena tapi yen ora karep ya ora apa-apa, tapi aja mun ora kepengin aja ngingkari fitrahnya seorang lelaki. Nyong takoni gane wong disebab kon pengen bojo maning apa? Kepengin tak pengen, tapi tak tahan. Yang cukup siji bae wis ora apa-apa. Sing penting selamat dunya akhirat. Sumpama mana wong lanang bojo luwih siji urusane dhewek. Dhewek, tapi pengen siji bae cukup. Nah, contohnya nyong bojone papat. Bojo tua hamil ngandung. Bapake jelas siapa bapake? Misbahuddin. Anak kedua ngandung lahirna, bapaknya siapa? Jelas Misbahuddin. Bojo yang keempat, Pak, mengandung melahirkan, bapaknya jelas Misbahuddin. Ya, bojo sing terakhir mengandung melahirkan, jelas bapaknya Misbahuddin, binnya jelas. Tapi anak wong wadon menikah lebih dari satu suaminya, anaknya tidak jelas. Mulane ora usah ireng-ireng, kabeh Gusti Allah sing nakdiraken. Sing penting kudune sumpama luwih siji sing adil. Yen nyong, Pak, kaya potongane ora bisa adil, mulane nyong ora wani. Nyong tau wani nang kene tok ya tiar bali iki dikendak bojone meneng. Oh, wong wadon kadang luwih rewel ya, Bu, ya. Nyong tau wani ngomongin kaya ketok wong akeh nang ngarep ya, ngarepe bojone plonang-plonongan. Ya. Masih toh, masih toh. Menjadi pembantunya Raja Fir'aun, khusus mengurusi anak perempuannya Raja Fir'aun. Suatu ketika nyisiri, nyisiri bahasa kene apa? Eh? Jungkati, salian jungkati. Garuni kan sama ya. Salian garuni, nyisiri, jungkati, nyureni. Nah, barang pas lagi nyureni anak Raja Fir'aun, serite surene apa sisire tiba. Barang tiba diambil dengan mengucapkan asma Allah. Dia anaknya Fir'aun krungu, Pak, ceritane ngono. Sebutlah nama ayahku. Ayah kowe ya. Karena ini kan nyebutnya kudu ayahe anak Raja Fir'aun. Jawabannya masih tau ngono. Ya, jawabannya kayak gini. Tuhanku, Tuhanmu, dan juga Tuhan bapakmu adalah Dia. Dia siapa? Allah. Anaknya Fir'aun ngomong maning, bertanya, apakah kamu punya Tuhan selain bapakku? Betul. Tuhanku, Tuhanmu, dan juga Tuhan bapakmu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Eh, dia anaknya Fir'aun jengkel, Pak. Barang jengkel, wadul karo bapakne Fir'aun. Barang wadul karo bapakne Fir'aun, kemudian si apa miki masih toh diinterogasi, interogasi bahasa kene apa? Takoni, takoni ngono, "Hai Masito, saya Tuhan. Apa benar kamu punya Tuhan selain saya?" "Betul." "Siapa Tuhanmu?" "Allah Tuhanku dan juga Tuhan Tuhan." Wis jengkel, Pak. Diancam Masito, "Hei Masito, kalau kamu tidak kembali ke agama semula, mengakui saya sebagai Tuhan, keluargamu sekeluarga akan saya bunuh." Tapi jawabannya Masito ora gentar, ora apa-apa. Wong punya Allah, punya Tuhan yaitu Allah. Allah. Kemudian apa? Pada saat itu dalam keterangan Fir'aun itu punya tempat khusus nggo nyiksa wong sing bangkang. Kayak kolam tapi isinya minyak. Isinya apa? Perintah karo algojo ini supaya minyak itu dipanasin, setelah dipanasin sampai mendidih, barang mendidih disuruh supaya Masito dengan anak-anaknya menjeburkan diri ke minyak yang apa namanya, yang panas. Mulai deh, anak yang pertama dimasukkan ke minyak yang mendidih, mati. Anak si nomor loro bayi, Pak, semestinya secara logika belum bisa berbicara, tapi bisa ngomong, "Wahai ibundaku, masukkan saja dirimu ke minyak yang mendidih, jangan takut karena kita berada di jalan yang benar." Anak bocah cilik bisa ngomong kayak kuwe. Mulane kata Rasul, ada salah satu bayi yang bisa ngomong dengan lantang adalah anaknya Masito. Bareng terus niku masuk kena, oh, dari Masito dewekan, Pak. Raja Fir'aun ngomong, "Hai Masito, apa ada kata-kata terakhir?" Masito jawab, "Benar, Tuan." "Apa permintaanmu?" "Nanti kalau saya mati, tulang-tulang saya dengan anak-anak saya dijadikan, ditempatkan di suatu tempat." Apa jawab Fir'aun? Oke lah kalau bahasa Arabnya na'am, ya wis ya. Nah, kemudian Masito jebur, dilempar ke apa namanya, air yang mendidih, minyak yang mendidih, mati, Pak. Mati mempertahankan iman kepada Allah sampai-sampai tulangnya saja Rasul bisa merasakan bau wanginya. Itu menunjukkan orang yang mati dalam keadaan beriman kepada Allah sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita umat Islam, wong NU rata-rata, warga NU. Ya alhamdulillah NU ning pusat wis Islam, Pak. Yang derengna kaya seneng nemen ya. Allah Mbah Yai Miftahul Ahya dan Ketua PBNU nya saya menyatu kembali, melu seneng sing dadi wong NU, Pak. Ya Allah, muga-muga ada jalan ujian bagi orang NU, warga NU terbesar di Indonesia ya. Ormas terbesar di dunia itu berada di Indonesia, Pak. Apa? Nahdlatul Ulama. Negara-negara langka di ormas sama ini gede, ini kayaknya di Indonesia langka apa langka langka mung siji ya, ormas Nahdlatul Ulama. Mulane kowe apa narane kae kadang-kadang gambar dunia, karena logone gambar dunia. Saiki NU sudah berada di negara-negara banyak. Mulane kita bersyukur kepada Allah sebagai warga Nahdlatul Ulama. Mulane nyong pesen Muhammadiyah karo NU aja tukaran. Muhammadiyah karo NU kakang adik. Pendirine pada baik, orang-orang pribumi asli. Mbah Yai Dahlan asli wong Indonesia, Mbah Yai Hasyim Asy'ari asli wong Indonesia. Muhammadiyah adalah pendiri bangsa. Aja bosi tukaran. Ya cara ibadah ana bedaan-bedaan ora apa-apa. Kita harus saling hormat Yang sering pesen, Mbak, maring NU karo Muhammadiyah, bukan sering pesen juga sama TNI dan Polri. Takoni kayak sing dadi kayak sering main sing Polri kayak. Ketika saya ngisi di Polres, saya pesen TNI dan Polri jangan sampai apa ada masalah. Jangan sampai berpecah. Kalau dari pusat TNI dan Polri berpecah, nanti yang dirugikan adalah negara kesatuan Republik Indonesia. NU Muhammadiyah jangan sampai pecah karena kedua ormas ini adalah pendiri pendiri bangsa. Kakang Adi aja pecah. Nanti kalau ormas terbesar pecah, yang dirugikan negara kesatuan Republik Indonesia. Kulo niku sering pesen kados niku, Pak. Walaupun kulo asli wong NU, kulo niku pengurus PCNU Kabupaten Tegal niku 4 periode, Pak. Pengurus MWC NU 5 periode, bahkan pernah jadi Rois Syuriah MWC. Ning NU ke mendalam nemen, tapi saya sangat menghormati terhadap organisasi lain. Selagi mereka bersyahadat asyhadu an la ilaha illallah, rukun imannya sama, rukun Islamnya sama, mereka adalah bersaudara. Kayak prinsip kula kados niku, Pak. Wong NU wargane ngono. Yen ana wong pan meninggal dunia, kuwi rata-rata diwacakna Quran, suratnya surat apa? Surat apa? Apa suratnya? Surat Yasin. Umumnya Yasin we. Yasin lah. Kumayin bayar nomor itu diwacakna surat Yasin. Apa wonten dalile? Ya wonten no. Iqra'u ala mautakum Yasin. Bacalah kalian terhadap orang yang akan meninggal dunia dengan surat Yasin. Hadis ini riwayat Imam Abu Dawud, Imam Nasai. Sumber hadisnya dari sahabat Nabi yang bernama Ma'qil bin Yasar. Derajatnya sahih menurut Imam Ibnu Hibban. Tercantum di banyak kitab, salah satunya kitab Bulughul Maram. Kitab Bulughul Maram karangannya Al-Hafidh Ibnu Hajar Al-Asqalani, salah satu ulama besar ahli sunnah wal jamaah. Sedangkan kitab Bulughul Maram disyarahi banyak kitab, salah satu syarahnya adalah kitab Ibanatul Ahkam. Kita Ibanatul Ahkam berapa juz? 4 juz. Jadi seumpamane ana wong paninggal diwacakan Yasin wonten dalile, Pak. Walaupun sebagian ulama mengatakan hadis itu dhaif. Tapi menurut Imam Ibnu Hibban itu sahih. Ya, diwacakan apa niki surat Yasin, Pak. Karena dalam kitab tafsir Ibnu Katsir menjelaskan begini, apabila orang akan meninggal dunia dibacakan surat Yasin, manfaatnya diantaranya adalah turun rahmat, turun berkah, bisa mempermudah keluarnya ruh. Kita naupan mati kayak kangenan nemen. Bahasa Arabnya namanya sakaratul maut. Bahasa kene arane apa sakaratul maut? Eh? Cekik-cekik, kayaknya paham, paham. Salene cekik-cekik. Nasa gutu gutu itu bahasa Tegal. Cekik-cekik, salene cekik-cekik apa? Nah, kejet-kejet, ya wis, kayaknya paham ya. Cekik-cekik karo kejet. Ya yang di. Mau di apa ya? Di bahasa Indonesia kan dirangkum jadi satu yang ora pantes. Apabila ada orang sedang cekik-cekik, kayak ora pantes. Tapi yang paham nemen tapi. Ya ana wong lagi sakaratul maut. Ya sing kula alami dan kula ngerti, sing mata kula bisa menyaksikan begini, Pak. Wonten salah satu desa setelah dari rumah sakit Susilo balik saminggu ora mangan ora minum. Jare keluargamu lagi sakaratul maut, Pak Kiai. Niku saminggu mboten dahar, mboten minum, mung cekik-cekik kaya kowe tok, tapi ora mati-mati. Tulung, Pak Kiai, nyong teka mono paling omahe. Bareng pas tekan omahe, nyong salam, "Assalamualaikum." Pada jawab, "Waalaikumsalam." Barang kaya pada minggir, nyong maca Yasin, Pak. Maca Yasin sambil berdiri karena posisi saya badannya lagi kesel ya. Jadi kalau ngajak maca Yasin, hafalan, barang setengah kayak wis kesel, nyong mandek tak damunang mulai dari sirah, kepala sampai pusar. Barang tak damunang nyong metu, metu jagong, Pak. Barang jagong nilai wedang, guru tak minum durasi 5 menit. Durasinya kita 5 menit. Barang durasi 5 menit, isi nonggoni kok gawe panik nyong. "Tulung, tulung," kalau nangis, "Tulung." Ya mamane kayak kiye, nyong melu mancing kok baju bulan innalillahi wa inna ilaihi. Durasinya berapa menit, Pak? Sing kula menyaksikan ya. Wonten salah setunggalipun tanfidziyah NU. Tapi kersane Allah pan meninggal dunia itu diuji. Sakaratul mautnya lama, Pak. Saya ditelepon oleh anaknya. "Pak Yai, niki ngapunten, abah niku anu niku sakaratul maut lami sanget. Bacana anu surat Yasin, Mas." Sampun sing fokus ge dari masa surat Yasin aja ngandra-ngandra. Pikiran sing fokus, dengarkan lafaz-lafaznya walaupun ora ngerti artine, tapi dengarkan lafaz-lafaznya Quran. Oh nggih pun, barang kados niku telepon durasi 7 menit, mau kan 5 menit ya. Ya sing ngerti, Pak. Durasi 7 menit kemudian saya ditelepon, "Pak Kiai, Abah innalillahi wa inna ilaihi raji'un." Saya mengucapkan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sumpama ana wong pan lagi sedo kaya kangelan, wacana surat Yasin, Pak, terus menerus. Kula niku buktikna niku kata satu orang dua orang. Kebetulan saya ngisi pengajian rutin itu setiap malam Rebo ba'da Maghrib ya di lain kecamatan. Jamaahnya niku anu, Pak, majemuk NU, Muhammadiyah, tabligh wonten. Tapi alhamdulillah bertahun-tahun itu anu ngaji bareng pakainya kitab. Ning pinggire kuwe bojone wong sing ngajikani kula kowe pan sedo. Setelah saya ngaji rampung ba'da melak ba'da Isya, kayaknya gon mampir ning omahe, Pak. Barang mampir ning omahe njaluk karo Gusti Allah satu titik boten wacakna surat Yasin. Barang wacakna surat kowe jare seminggu maneh, Pak. Ora kaya kayak seminggu. Barang kados niku kula mriku tane ngomong njaluk karo Gusti Allah bareng-bareng ya njaluk karo Gusti Allah kaya nyong hamba yang lemah. Kula niku wong sing ora mampu apa-apa kecuali njaluk karo Gusti Allah. Yen jaluke diterima ya alhamdulillah. Yen ora diterima sing nyong kekuatannya apa wong nyong kaya piye? Wong sakit ora bisa nambani dhewek. Ya. Paling nyong pintere njaluk karo sing gawe urip, yen sing gawe urip terima, yen ora terima ya kan dia nyong ora ngerti. Nyong njaluk karo Gusti Allah ternyata, Pak, subuh ke subuh. Sebelum subuh innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki sing kula ngertos. Mulane apabila ada orang kayong lama sakaratul maut dibacakan surat ya Yasin, ketika membaca, Pak, surat Yasinnya adalah sing fokus kono. Nah, cerita ana wong rumah tangga dua anak telu, lanang-lanang kabeh, tapi soleh-soleh, Pak. Bapak kan meninggal dunia, anak sing pertama langsung baca Quran surat Yasin, anak kedua baca surat Yasin, anak ketiga talqin la ilaha ill menuntun kalimat la ilaha illallah. Barang kaya ki manene merek kok, atine seneng nemen karo seneng kowe, seneng anaknya lagi masak nang wong tua. Nang ati ngomong ngono, "Ya Allah, alhamdulillah ini banget lanang-lanang, walaupun lanang tapi teng megep nemen. Bapakne paninggal kaya diwacakna Al-Qur'an, dan yang anak-anak kedewek alhamdulillah yang besok dia mati bakal diwacakna Al-Qur'an dan yang anak-anake." Kira-kira sih dadi wong tua seneng napa mboten kira-kira? Anak harapan diwacakna Quran dan anak-anak. Barang kayak itu rumah tangga tuh anak telu preman kabeh. Pak, ya Allah, preman tatone sak awak anak 36,5. Wah, mana? Wah, preman sering mabuk, itu kucing ini ngendi kowe ora ngerti kowe. Hus, lho ngono kae. Mabuk-mabukan, zina, nyopet, nyolong wis biasa. Wong tua wis biasa ditendang, diganyami, arane preman. Suatu ketika bapak meninggal dunia. Pak manene kuwi arep perintah karo anak-anake kok si jengkel, pangotot, modur. Anak perintah sing pertama, perintah anak sing pertama, kemene kon. Apa, Pak? Bapak wis kayake nemen diwacakna apa-apa ya kenal. Jawabannya ngono, wacakna apa? Reka-reka temen sungkan. Lunga, Pak. Kira-kira sing dadi wong tua jengkel apa ora kira-kira? Manene nangis. Ki anak cilik gede-gede. Nah, bareng wis gede kawani karo wong tua, yen ngerti kaya iki kemiyen ora tak tok. Napa ora tak tok, nah, ora tidak menyengkan. Ya. Perintah anak sing nomor loro, Pak. Gimana kon? Gimana? Bapaknya wis kaya kene nemen diwacakna apa-apa ya kenal. Jawabannya ngono, wacakna apa reka-reka temen. Kaduran yo gue sekolah Arab ya ora pun maca Quran. Sing arane alif bengkok belempeng ora ngerti sungkan. Mamane nangis maneh. Perintah anak sing nomor telu, bocah kalem tapi preman. Ari jawab ki yakin sakit atine wong tua. Diundang kon nenek, apa makanan makanan. Kayak bapak wis kayak nemen diwacakna apa-apa ya kenal. Jawabannya ngono. Ma, ora usah diwacakna apa-apa, ora usah didelengna bae kok mati dewek. Kira-kira sih di wong tua sewot apa ora sih, Pak? Enek. Posisinya kenapa pola? Enek. Wah, Allah. Na'udzubillahi min. Langsung Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam meneruskan perjalanan sampailah di terasan Masjidil Aqsa. Kemudian Rasul masuk melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat. Selesai melaksanakan sholat sunnah 2 rakaat, keluar dari pintu Masjidil Aqsa, dipersiapkan oleh malaikat Jibril dengan meno 2 minuman. Jadi kebenaran minumannya anak loro kita kan kudu dibuka. Ya, minuman ngene. Minuman sing pertama susu, apa iki? Ya susu. Yang sing putih ciu. Ada kaul yang lain mengatakan 3, tapi anak kaul yang mengatakan 2. Dia ngomongnya 2 bae sing gampang. Sing pertama susu, sing nomor loro ciu. Kemudian malaikat Jibril mempersilahkan Muhammad, silakan diminum. Ternyata Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam minumnya susu, diminum. Barang wis diminum, jawaban Jibril, betul ya Rasul. Ini fitrah manusia. Masya Allah. Bayangkan Pak, yang pada saat itu Kanjeng Nabi milih ciu, ya Allah, kulo kali panjenengan akeh wong mendem. Soko kayak nggone kacang mentah. Ya, untung kulo kali panjenengan saniki tidak mengonsumsi arak, tapi kebanyakan susu. Kebanyakan apa? Susu. Mulanya sampai saat ini baik yang bayi maupun yang tua kebanyakan minumnya susu. Yang wong tua biasanya susu Anlin, susu apa? Tapi si bayi kayak biasanya susu SGM. Saya SGM apa Bu? Denko, saya Denko. Ya weh. Oh, no. Tapi yang paling terbaik Pak Ngapunten, yang paling terbaik untuk bayi adalah ASI, air susu. Air susu ibu itu yang paling terbaik, pakai susu ibu. Apa maning ibu yang pertama mengeluarkan air susu, ana warna-warna kuning, secara medis langsung dilek bae ke bayine, maka menurut medis kue kekuatan fisiknya akan kuat. Sing paling apik bayi nggone susu ibu, kecuali susu ibu tidak keluar air, alternatif yang kedua boleh memakai susu-susu yang lain. Susu Denko, susu formula, susu SGM monggo. Tapi sing paling praktis susu ibu. Terus mboten? Yen susu Denko, Ya, kemudian dituangkan, sampai dituangkan di kayak gitu, arane gampang kayak gitu. Dikudek. Nah, kan kudek, bahasa seleri ngudek belin. Dikuber. Ya. Bahasa Indonesianya diaduk, diaduk. Bahasa kenene iki gampang dikudek. Kudek ngono. Wong lonjuran. Ya, bahasa kene dikudek, ya dikudek nyelai namanya. Ya, barang wis diaduk, campur, kan dadi banyu, terus ketabrak orang sing ngajak mawur napa mboten ta? Mawur. Ya, yang susu susu biasa tetap tabrak mawur, tapi kalau susu ibu mboten mawur, Pak. Digawa mlayu montang-manting ora mawur-mawur. Ya, ngomong bener apa ora? Digawa miring ora bakal tumplek, padahal laka tutupe, ana tutupe apa ora kira-kira? Ya laka, sing arane tutup kudune dikendoni, dikencengi. Ya. Terus apa maneh? Manis terus, padahal ora digulani, Pak. Ya digulani grumung semut kok. Rasane anget terus, padahal ora diinget, yen diinget comong kok. Yang susu-susu yang lain semakin tambah tahun semakin tambah naik, tapi kalau susu ibu semakin tambah tahun semakin tambah lorot. Apa iya? Nyong deleng namane nyong kemiyen, Pak. Ya. Nyong kan umure 50-an manjat, mulane duwe putu nggih. Mana nyong kemiyen almarhumah, Pak. Ya Allah, kok kemiyen kan utangnya apa nemen ya, Bu ya? Enak. Ya kemiyen utangnya apa ya? Utang samono ambane, ya mamane nyong susune bisa mlayu mengisor. Ya Allah, nyong mikir Gusti, Gusti kemiyen go nyong nyong. Mulai perjuangan seorang ibu itu sangat luar biasa dibanding seorang ayah. Ya Allah, anak maning putu bajur, Pak. Mbak lagi turu, susune ngapleng mengisor, ditaleni rapiah. Masya Allah, ya. Bajur kan putu bajur. Mulane yang bisa menyusui anak adalah cuma ibu. Cuma ibu, wong lanang duwe susu duwe, kok nyong duwe. Nyong kan wong lemu, Pak Lurah lemu, kayak susune bapuk kok. Nyonya bapuk. Tapi susune wong lanang, Pak, ora bisa metu banyu. Giliran metu banyu, banyu keringet. Yen banyu keringet rasanya apa? Oh, berarti ibune pernah nih kene sing lanang. Dipancing be langsung asin. Bon. Selanjutnya Rasul Mi'raj. Jadi Mi'raj sing Kanjeng Nabi, Pak, seumur hidup cuma satu kali. Ingat. Mi'rajnya Kanjeng Nabi seumur hidup satu. Padahal orang yang paling termulia dunia akhirat Kanjeng Nabi, Mi'rajnya cuma satu kali. Seumpamanya ana wong anyar-anyaran mengaku Mi'raj dalam sehari semalam 70, dijamin itu adalah bohong, ora bakal bener. Seolah-olah mulyane ngungkuli Kanjeng. Wong Kanjeng Nabi cuma satu kali, dirinya mengaku sampai 70 kali dalam sehari semalam. Jawaban saya adalah pembohong. Seolah-olah lebih mulia dibanding Kanjeng Nabi. Sumpah, mana kebatilan, kita harus wani nyerang, Pak. Wajib apabila itu salah secara syariat, wajib nyerang. Bahkan menurut Mbah Yai Hasyim Asy'ari, apabila ada orang mengaku pernah mi'raj, ya pernah Pak mi'raj, tergolong orang yang murtad. Mulane kula kali panjenengan ngati-hati zaman saiki, wong sing ngaku-ngaku ngaku-ngaku kaya lebih unggul lebih ini, jadi gogone biasa-biasa bae, Pak. Nggih, supaya kita ketika mempercayai sesuatu itu ada dalilnya. Supaya selamat dari dunia sampai akhirat. Ya mulai mi'raj, Pak. Ya, mulai sing Masjidil Aqsa merambah karena kayak undag-undagan no. Sampai langit pertama ketemu Nabi Adam. Langit kedua bertemu dengan Nabi Isa dan Yahya. Langit ketiga bertemu dengan Nabi Yusuf, langit keempat bertemu dengan Nabi Ilyas, langit kelima bertemu dengan Nabi Harun, langit keenam bertemu dengan Nabi Musa, yang ketujuh bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Manjat maning maring Sidratil Muntaha menerima perintah sholat lima waktu. Setelah menerima sholat lima waktu, turun bertemu dengan Nabi Musa, dikurangi, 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 yang semestinya dulu adalah perintah pertama 50 tahun, 50 waktu dalam sehari semalam, 50 waktu dikurangi, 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 sampailah lima waktu dalam sehari semalam. Muga-muga manfaat. Kalau kali panjenengan tulung ke masjid, mau sih disampaikan oleh Pak Ustadz ya, masjid diisi jamaah ya, jamaah supaya ramai masjidnya, bukan untuk rame-rame, tapi rame dalam keadaan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian yang dapat saya sampaikan, mudah-mudahan bermanfaat bagi kita semuanya. Untuk doa lanjut. Jenengan mau nih jasa. Bagus saya iki. Kali informasi ketik, pangapunten sangat niki. Informasi yang biar. Kula niku cilik-cilikan wonten pesantren, Pak. Mbok menawa tiyang lare Kaligayam niku wonten sing ajeng pesantren, monggo kula terima, tapi pesantren khusus putra. Kula menerima santri putra. Sing saat niki, ngapunten di sekolah SD ya ora, SMP ya ora, SMA ya ora, daripada nang omah kok pelayaran mena-mene mena-mene, jare Pak Lurah bisa menjadikan apa mana pergaulan bebas dengan orang-orang yang tidak bertanggung jawab, sing ora apik, luwih apik di pesantren. Nah, mbok pilih wonten, monggo. Seumpama teng mriki lulus SD, saya kerjasama dengan SMP Ma'arif NU, saya salah satu pendiri. Seumpama sing mriki lulus SMP, saya kerjasama dengan SMA. Kalau kerjasama dengan paket B dan paket C persamaan. Seumpamane kok anak wonten sing Pemalang niku napa nggih dereng lulus SD tapi kepengin mondok, Pak. Ya berarti apa nerusna SD teng mriki, teng Gumayun. Nah, SD teng Gumayun kula dadi ketua komite nek. Jadi kenanggo hubungan ingkang mriki. Nah, mengenai biayanya sih kepripun, kula mboten mendhet apa ya pungutan biaya nopo-nopo kecuali mangan bocah dewek. Ya, niku niku tok per bulan, Pak. Tetapi sumpamane wonten tiyang mboten gadah, lare ini pengine mondok, ya Allah, tapi wong tuane ora duwe, mamane ora duwe, bapakne ora duwe, apa maneh yatim piatu. Oh, yang kaya kita gratis, nah total mangane kula nanggung, Pak. Mangane tak tanggung gane kula, kitabe tak tumbasna insyaallah kani arto pribadine kula. Nah, monggo yen sumpama wonten sing kados niku maeme derek kula. Kitab insyaallah tak tumbasna kula. Wong pilih wonten nggih. Wong pilih wonten si primen cara menghubungi jenengan gampang. Kan saiki wonten apa HP Android. Jenengan goletine niku apa ya namanya? Caranya apa nih? Google Map. Google Map ya. Google Map langsung ketik alamat Misbahuddin Tegal. Ana Tegal ya. Tetep teng kula niku teng YouTube ki wonten Tegale. Ya, teng Facebook ki wonten Tegale, Instagram ki wonten Tegale, ya teng TikTok ki wonten Tegale. Jadi memang kula wong Tegal, Pak. Dapat apa kemarin wong Tegal. Jadi yang paling golek alamat iku gampang nemen, Misbah, alamat rumah Misbahuddin Tegal. Go pas ning Google Map langsung muncul nomor WA-ne kula wonten, ya RT RW-ne komplit. Sumpamane lewat YouTube, monggo, channel kula nggih Misbahuddin Tegal. Wis setiap video niki sing nyoting kan kok biasane pan diedit kan tukang edit, no diupload ya sing upload dhewe. Niku biasane wonten wonten nomor WA-ne kula. Oh, yen niku catet kula dibel musyawarah kepripun, begini-begini, wonten santri, calon santri bukan jenengan purun mering, alhamdulillah. Digawe saiki ana bocah melu nyong petak jak, Pak. Ayo ora apa-apa, apa-apa ini langsung ana bocah telu tak juput meneh ora apa-apa. Anu, Pak, iki wonten Kaligayam menawa anake ora duwe pengen mondok bocah telu, ya wis penting wong tuane ikhlas ridho, tak juput ning omahe ora apa-apa, tak parani ora apa-apa. Bukan wonten nggih. Wan wonten, alhamdulillah. Teng riku kula rumah pondok cilik mengutamakan pelajaran yang kegiatan yang di apa diutamakan karo hubungan masyarakat. Anang lah. Jadi walaupun cilik nih, karena dibina jadi imam sholat lima waktu ala NU beserta zikir-zikirnya, jadi imam tahlil, jadi imam istighosah, menjadi imam membaca kitab Maulid Al-Barzanji, ya terus jadi tak belajar maning, anu kayak apa, nandur penganten, lumayan oleh-oleh gula teh oh. Ya, nandur penganten, tak belajar bagaimana nyerahna sarahan, terima sarahan, nah menyerahna lamaran kalau terima lamaran, jadi apa muraqi menaikkan khutbah Idul Fitri Adha, jadi imam sholat Idul Fitri Adha, terus imam sholat tarawih 20 rakaat. Niku binaane niku wonten tiyang Brebes niku, bocah mondok teng kula niku nembe sawulan setengah, Pak. Barang balik ceritane per musola, lulus SD kok cilik. Dumadakan Gusti Allah pe nganukna pemiki imame sing biasa ngimami sholat lima waktu maghrib ora teka. Barang ora teka, ngerti ana bocah cilik lulus sih kas mondok kan ditawarna gon ngimami, ya mana imami baik kon yang kenal dan ini karena didesak kon ngimami, ngimami, Pak, ngimami. Karena dikir-dikir wis dibelajari go pelajaran utama teng kula ya, walaupun mondok sa tahun bulan setengah bisa ngimami kok si selesai. Bapak nenek banser, barang pas tekan ning omahe nyong karo manene arep nyerahna karo nangis, "Matur nuwun, Pak Kiai, kula lare niki nembe alare taksi alit tapi bisa ngimami kados niki, kula sudah di wong tua seneng nemen." Nah, artinya ning kene pelajaran sing masyarakat tak utamakan nasi, Pak. Umur masa pondok cilik ya. Kitab-kitab nggih kados niku. Mbok menawa wonten ya, Bu, ya. Mbok menawa wonten kita nggih kula terima ingkang penuh bahagia beli wonten. Demikian, muga-muga wonten manfaat, nyuwun pangapunten ingkang sadayakipun. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma tawwil umurana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbit imanana wa ahsin a'malana wa wasi' arzaqana wa ilal khairi qarribna wa li syari'atina wa qdir hawaijana fid din wa dunya wal akhirah innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wa hdina subul salam wa najjina minadh dhulumati ilan nur wa qina al-fawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma barik lana fi sam'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim waj'alna syakirin li ni'matika muslimina biha wa ghafilina laha wa atimaha alaina. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Matur suwun sanget dumateng beliau.